Jadi kalau bulan baleni matur gitu, umat paling selamat itu paling selamat namun umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah nggawe redaksi tentang umatnya Nabi itu ora repot-repot. Ke umatnya Nabi mulai cilik dilatih nek Allah mukhalafatun bil hawadi. Sehingga misalnya ono cerita Nabi Musa itu ngerti wit ono genine. Terus ono geni iku ono dawuh ini ana rabbuka fakhlaq na'lai. Aku iku pangeran Musa. Ya ora ono mate Nabi terus darani geni iku pangeran. Mergo dikandhani Allah mukhalafatul bilhawadi. Supaya nek umatnya Nabi barokah ulama, barokah kiai iku penak. Mbok ana cerita saka Quran piyambak, nak Musa roh pangeran rupa geni, sing geni iku muni ini ana rubuka fakhla na'lai. Ya Musa ini ana rubuka. Ya ora ngarah darani geni iku. Geni iku napa? Pangeran. Yes, pokoknya ngono. Pangeran ketemu khalafatun bilhawadi. Sono cerita pokoknya misalnya kan di Nabi Mi'raj ning langit, terus ketemu pangeran. Ya ora ono mate Nabi darani Allah ning nengah, Allah ora butuh langit sing butuh Allah. Nara jadi Imam Ghazali. Pokoknya mati Nabi ku paling selamat. Ono cerita nak Allah ku bersinggah sana nih gune aras, aras terus Allah bertakhta nih kursi. Ya ora ono mati Nabi bayang nak Allah gugur kursi. Mereka Imam jadi Imam Ghazali umatin Nabi yakin kursi gaweane pangeran, aras juga gaweane pangeran. Artinya Allah sedurungi gawe aras gawe kursi ya wis dadi pangeran. Dadi Allah ora bergantung aras, ora bergantung kursi. Tapi aras ya kursi sing bergantung ning gone kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Disebut Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Manane qayyum yang berdiri sendiri. Mulane aku seneng cara aras roh tanggane tak tanggali tenan ben ketara nak wujude iku anyar ora kodim. Sayang ora ono sing nyatet. Orang sing nyatet tak tanggal ben ketok nak wujude iku bakal adab ni wujude iku bakal ada wujude sakwise ora. Mulane kabeh akidah sunnah wal arbu jenenge wonten dawuh wal arsu wal kursi summal kolamu kuwabeh iku ora ana dadi kebutuhane Allah tapi Allah gawe nunjukno kudrohe terus wong kon delok kudrohe Allah lewat ciptaane Allah tapi ora ana kaitane bahwa itu menjadi kebutuhane Allah Subhanahu wa taala. Kok piye-piye mereka semua itu wujud badal adam wujude sakwise ora ana. Nggih wujude sakwise ora ana. Menalika ana wa huwa la syai'a ma'ahu. Apa ketika ada ndak ada sesuatu pun bersama dengan Allah. Apa liyane kabeh wujud badal adam ini wujud gak adam. Lalu saat ini wonten cerita isna cara buka Musa ini til kaumat zolimin. Terus Nabi Musa ketemu pangeran ana geni nggone turi Sina terus bareng falam mata jala rabbuhu lil jabali ja'ala napa dakka semacam-macam semate Nabi pokoke yakin Allah mukhalafatul lil hawadis wis ora ono beda wong Nasrani. Wong Nasrani ku parah. Tak sampean tak critani ya asal usule murtad wong Nasrani. Nabi Isa itu wong Bethlehem, anggap aja Yerusalem. Berarti Palestina. Ya Palestina itu sebagai para ke Arab. Gue sama anak kula mau, ya anggap aja Palestina para ke Arab. Berarti anggap aja kawasan timur tengah. Yunani itu barat, Eropa. Ya Yunani itu Eropa. Sedurunge Masehi wong Yunani itu ono Aristoteles, ono Plato macam-macam. Iku berpikir logos. Kula gada kitab Al-Milal wa Nihan, gada lah kitab-kitab. Berpikir log itu logus. Nah orang Arab darani al-aqlul awal, logika pertama. Akhirnya mereka terbiasa, nak darani Allah itu logus. Logus itu arat. Arat itu sifat keagungan sing butuh zat. Zat itu fisik. Akhirnya orang nak sing berpikir jenius disebut logis. Disebut logis. Suwe-suwe bareng, itu pikirannya orang Yunani. Jadi nak darani filsafat akal awal. Makanya mereka mendewa-dewakan apa logika. Logika enggak mungkin salah. Suwe-suwe walawal zaman ono makhluk sempurna rupane Nabi Isa. Terus pikirane wong Yunani itu merap ning wong Nasrani. Nak ngono logos sing rupane Allah iku bersemayam ning Yesus. Mergo Allah iku diarani arot. Arot iku butuh ndak. Butuh sing ditempel. Lana ahli sunnah, ya ahli sunnah tok kabeh umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darane Allah iku zat.
Nak zat berarti Allah gak ada sifat rupane kudrah irada. Wong Nasrani ora darane Allah ku sifat. Terus sifat iki bersemayam ning ya pertanyaannya berarti sedurung ana Isa berarti Allah bergentayangan kan rong ana nggone. Kan dadi aneh. Terus Allah ora iso disifati mergo sifat ora iso disifati. Padahal Allah sedurung ana Isa wis zat sing persifatan kudrah irada. Mengenai sampai anak ngaji tauhid pertama dikenal Allah udah sing wajib wujud pertama disebut udah. Mereka nak nanti ganti sifat tidak. Iku Allah koyok log koyok logos wow sing nempel nih ngendi. Iku bolak balik sing selamat gitu mati kanjeng. Nah umat Nabi Isa ras selamat muni pengagum Isa tapi soben musuh Isa perkara Isa orang siap juga gitu, tidak pengen. Mane mulane wong kudu hormat ulama. Lan ulama diitung-itungan wong pertama ngerti nek Allah iku zat sing wajib wujude. Terus Allah duwe sifat qudrah irada. Nek duwe sifat berarti Allah napa? Zat ya Allah napa? Ya, terus liyane Allah mesti digawe Allah. Lah nek digawe berarti Allah ora butuh wong tau ora ana. Sehingga ketika ana cerita Allah bersemayam ning aras lungguh kursi ora ana pengaruhe. Karena berarti kursi aras anane bergantung ning qudrahe Allah. Ora apa apa butuh ning kursi mek napa? Lah sing dinali mumamuk, nek ana mubalek kok crita kursine Allah iku sak dhuure langit bumi. Arase Allah cara dibanding donya sak isine padha karo ngene-ngene. Sok jare sing dinali sok. He mubalek menang wong kok amin crita makhluk. Crita sing duwe makhluk. Cara kulo bener tenan sing dinali. Mergo nek crita aras berlebihan seakan-akan aras itu penting sekali bagi Allah. Akhire kowe suwe-suwe ora iso bayangno Allah tanpa aras. Nang saleh film mau lere iki lem crita makhluk. Crita sing gawe ra kenek. Beda rasane beda. Iki tak warai dadi wong alim waras maksude bener. Rasane kan beda. Misale wong crita aras berlebihan. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang super yang ya eksistensi yang mandiri yang apa? Ya apa sing mandiri sing kampo butuh mustakil gitu. Mustakil lah. Seakan aras itu punya eksistensi yang berdiri sendiri. Suwe-suwe terus keberadaan aras itu koyo penting bagi Allah. Suwe-suwe terus kayak sombayan. Kalau Allah orang no aras malah ganti. Ya suwe-suwe pikiran yang gitu. Lalu sebenarnya ada orang balik lalu sebentar nih. Di kau no komedi tuh sih itu nanti kalau jadi rusak finali malah kamu uang ada terus. Tuh sih yang komedi. So menang. Atak jizu anwas di makhlukin misla sak top-tope aras tetap makhluk kaya kue bodoh-bodoh dikaya pengiran cerita sing gawe rak kena itu kan cerita Allah gawe aras aras itu digawe Allah gawedi tapi ya tetap digawe cara orang sida ya rapopo itu rak kena terus pokoknya sing bongso paham ya? Paham ya kan maksudnya? Jadi ya digawe kena terus ya kena orang tapi kadung digawe gwedhi tapi ya digawe tetep paham dadi alime sahabat riyen nganti ngoten nganti aja sampe wong terjebak nyifati makhluk berdosa saiki kena ora percaya jajal ke latihan nyifatin rokok rokok bersifati berlebihan wong sing dicemplungno wing-winge 70 tahun terus kowe bayangno ning jero piye slamet iki songane kok aneh ya aneh tenang ge gara-gara bayangno jajal kowe bayangno apa Allah gawe neraka. Cier. Tapi sing gawe tetep ora jirune sepira, tetep ora iso ngilani. Penjiwalek-jiwalek ngono wae sing iso dadi dhuwur, dadi ngisor. Gampang ngono wae. Mung pancen tiga. Sak top-tope barang digawe ora dikendhalekno mbek sing. Iya to misale koyo kula damel bego, terus kowe nyifati bego. Bego iku kekuatane sama dengan 7000 orang. 7000 orang nak kuat ngangkat watu nak bego kuat suwe-suwe bego mek manusane koyo to bego nek paham nggih goblok nek kuatire manusa mek bego kuat nyifati kok ngono goblok nyifati bego iku hebat ngangkat watu gedhe kok kuat ya nek dijalakno manusa ora ya ora apa-apa ngono ae kan gampang kan paham ya paham sik bro mulai koyo nek nyifatin rokok rokok panas tapi digawe
Gumko kagak aku adem ngono ae sok sak ngene-ngene lah sementing. Sementing itu. Nah ini penting kula aturaken. Mergo banyak orang terjebak nyifati makhluk akhirnya khalike dadi korban. Iku mau muji-muji Isa akhirnya mbayangno Allah sing bersemayam mending Isa. Lah Sayyidina Ali kabeh udah trauma dekatnya zaman Nasrani salah paham memahami Nabi sinten. Bisa, mari do dipengen nyifati makhluk berlebihan. Nek ana mubalek kok nyifati aras, swarga, neraka berlebihan diseneni atak jisu an wasfi makhluqin misla. Mosok kowe ra barbar amen nyifati makhluk. Mbok yo nyifati zat sing enggak. Paham gitu. Terus iku penting ben ngiling-ngilingan iki. Dadi ana kejadian Nabi Musa roh geni terus menapa ini ana roh bukan apa? Fakla apa? Na'alaika innaka bilwadil muqaddasi tuwa wa anakhtartuka fastami lima yuha innani anawawu la ilaha illa anafakudni wa akimi sholatan apa? Izzikri yeswa ya kabeh umat kaji Nabi yang ngertikan bahwa Nabi Musa didawi Allah tanpa coro, tanpa huruf, tapi Nabi Musa faham caranya faham dia ya mbah pengiran dewa yang ngatur faham ini yang ngatur apa? Nah Imam Ghazali itu contoh unik masalah wong ora paham kok roh arai Imam Ghazali nyontokno tapi ini nyuwun sewu tapi nggo tamsil tok. Imam Ghazali, Allah udah sing pinter. Senajan to manusa iku ora iso nampa kalam qadim mergo kalame Allah, tetep Allah iso mahamno. Kan kalam qadim itu kan enggak bisa diterima hadis. Kita manusia jenenge apa hadis kan enggak bisa barang hadis lima barang qadim. Tapi Allah tetep duwe cara, wong manusa wae iso. Imam Ghazali nyontokno, tapi ini maaf mungkin menyinggung, tapi ini ilmu. Misalnya jaran, jaran itu raro paham omongannya manusia. Ayo jalan itu tidak paham dia, ngundi ini jaran atau sapi. Tapi manusia itu iso membentuk sekian suara atau aturan. Misalnya hiss-hiss berarti maju. Wopos, supaya manusia itu iso nyiasati supaya sapi ini nak digetak rene itu maju. Nak digetak rene itu menggok ngiri. Ya tetep ra paham, cara sapi ini buat aku, ilmu kok roh nak kokon maju. Artinya manusia lewat akalnya itu yang ngerti-ngerti iso nyiasati sapi ini akan maju-maju, akan mundur. Apa itu ikan lumba-lumba itu pinter? Ya orang, pokoknya manusia yang pinter, iso ngatur sedemikian rupa ben ikan lumba-lumba anut yang diingin. Lah Allah yang pinter, pokoknya ngerti-ngerti Musa itu paham. Ya orang salah paham, ya sih, ya semuanya itu kok repot, paham kita maksudnya. Ya mana kok orang paham dari manusia. Dia nak lama pun yang pernah. Faham tu tu. Dia suka ngono. Tapi kunci di situ, kok umat kaji Nabi dilatih. Allah itu lesa kami selihi. Saya itu mukhalafatul lilhal. Dia sempurna itu cekel. Mana umat Nasrani rusak gara-gara meyakini Trinitas utawa Ulul. Wong Nasrani kan ngomong kali kan nak buat darah ni Tuhan Salisu Salasab. Dia darah ni Nawaha wal Masihu Ibnu Maryam. Nak buatan Trinitas kira bahu hulu. Sebagian darani Isa itu anak Tuhan, sebagian darani tiga Tuhan itu menyatu hulu hulu. Wong Islam buatan proporsional. Ya Tuhan ya Tuhan, Isa ini nama Abdullah nama Warasul.